Guru sing siji iki ora patut dicontoh cah. Diduga akibat candu dolanan judi online, guru sing inisiale AR sing ngajar ning SMP Negeri Loro Paringi Kabupaten Pangandaran Jawa Barat ditangkap karo Satreskrim Polres Ciamis. Walah ditangkap mergo opo iki? Jebule AR ditangkap polisi mergo ngedol aset perangkat elektronik WK sekolahan, yaiku 26 komputer, 2 laptop, 2 LCD karo 2 proyektor. Seko hasil pemeriksaan inspektorat setempat akibat perlakuan AR kui pihak sekolah ngalami rugi 300 juta cah.